Matur sembah nuwun. Hadirnya Elisa Orso. Silahkan, monggo. Ya. Sebelum ke lagu-lagu keluarga Mbak Elisa, ya kita nyendikani Maskur kawit kalau wau ngenteni nunggu pun Ya. kita dahar barang. Iya, Sopo siap. ngerti sesuk buka papan jualan mie ayam dan bakso lagi. Ya. Warungnya yang Cabangnya. baru kita diundang lagi lumayan meneh. ke sana ya toh. Apalagi di sana di Bintaro ya. Ora. Gimana sih? Beliau tuh di mana tadi? Bintaro betul. Betul. Betul kan? Di Bintaro. Ya. Tapi konco kalian Mas Dul. Menika nggih, bola konco. Mulane profesine ya padha. Padha. Ya. Nduk Kami ayam bakso. aku kok risi to nyawangku iki. Kenapa sih? Untumu ono lipene. Jenenge nek wong Madang ya apa ya? Tekan ngendi-ngendi karang ya beda do wong Isih Jawa. ono risi aku nyawang wae. Tulung Mas. Aja ngono ta, wis iki wis. Tintengane Slendro Lur. Ya. Kene. Ngene isih Mas. Iwas aku foto-foto kan Mas. Ha ta. Kok malah tambah oke to? Ya ampun. Kowe iki kleru kok. Sing Wes. mbok lipeni udine do lambemu. Lah apa? Untumu. Iya, lipenane tekan ngendi-ngendi. Oke, iki berarti ini capek gunung dulu ya Mas. Iya. Spesial. Tadi kita ada foto juga ya. Sampun. Sesuk fotoku Tadi Mbak Lisa dipajang. di warungmu yo. Nggih, Nah kita dipajang. datang ke sana kan wah iki foto Gonmu biyen nggon kae. bakso, aku nggon mine. Iya. Oh iya. Ding. Saben bengi wong kita galo yang dari Palembang juga aduh. Yo, Ya, dari kapan datangnya? Dari hari apa datangnya? Dari hari apa datangnya? rebo. Oh, sudah lama. Udah lama ya berjuo. Yo, rebo kliwon. Rebo kliwon. Rebo kliwon wong Palembang kok rebo kliwon. Nyawa Angel Mas le ngepaske. Beda rombongan iki aku nek arep ngepaske rondo angel. Biasanya sing ngepaske sing kaku. gampang. Piye? Tak kandani iki lho, contohnya aku. Nah. Mesti pas tinggal kamu tiru saya. Ya. Ya. Saben bengi nyawang ono penake ngono. Kok penak Penak banget. banget lho. Kok penak banget. Coba. Coba. Yo. Yen memanja Ya. among karo Kudu pas. janur Entukmu menjongkrok ki kurang bareng karo kendang. Ah, Biasanya tuh kalau di wayang itu ada canggih itu kan. nah, Itu kumpulnya sama belakang tuh iso mak jeleng temancep gitu loh. bareng. Jeleng cemancep gitu. Ki angel teman cepe wong rambok. Kok nggak bisa? Coba Mas Tico. Kembang wae weton. Ono penak banget ngene lho. Anu Mas, aku mbok dipaske to Mas. Oh, kok ditancepi jarene. Maksudnya jirenge iki sopas kok ditancepi piye to?
Iki mau kekerepen. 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 Pisan wae wis capek aku kok kerep-kerep. Jeng. Kekerepen. Jleng. Pacitan. Loh. Dan pengedan. Sarabe. Iso bareng to. Kita maju. Sing mburi mirsani. Mesake sing mburi dari mirsani lho kae. Sing lenggah nggon among tamu mburi kan iso mirsani awake dhewe. Oke. Majeng malih. Ya. Majeng malih majeng. Majeng. Iki pengen salaman golekku sing kene. Pengen ya. Kula nggih pengen. Ya majeng. Aku ki ra penak lho Mas Tejo. Ngapa? Aku tuh kan yang enom. Sing enom ki kudune lak ngene. Lah kok simbah ki malah tanganku dingene gitu lho simbah. Saking tresnane. Saking tresnane. Panas Parian ora? Sing bathike pinter parian sing Joko KU. Misale ngene, guwang uwo. Wayah sore sedaya tamu rawuh lancar rezekine. Amin. Doa yang bagus. Ya coba nek awakmu. Mandi. Banyune lambah-lambah. Pak Seswandi. Tamune kata. Amin. Ya Allah, amin. Ayo, coba misalnya ayo. Apa? Ayo. Neng Wonogiri. Wayah sore. Pak Jumadi. Cepet gede. Opone. Gede semangate golek rezeki iso nggo syukuran meneh. Iki senenge lho. Panas dan panas. Aling-aling. Capek gunung. Konversi reok. Panas hutan lengaling-aling. Capek gunung. Nah, iki lho. Ngeten Mas e. Lho, kuwi lho. Dilatih ayam. Ya. Lewat sana, nyaket lewat sana. Sekarang. Hoi. Kon kene kok, Bu. Lho wis dijiwiti ta ro, Bu? Dijiwiti aku. Ya, terima kasih. Awas. Iki lho, juragan ini ayam ki sing iki yem-tuyem. Ponorogo. Lho, sawer iki lho. Lah. Yo, Pak yo. Awas, minta bocah awas. Aku film. Hop.
Sugeng mirsani jaran wedok until nggih monggo. Aku dune aku sering kono malah kowe sing mampang nang kono. Penak emang. Melu ibu penak. Ya Allah malah kompak banget nuwun nggih Bu. Nah, menika kala wau turangga randha sedaya menika. Kok randha sedaya laru randha. Iya, at sawer masih lho jenengan iki malah mundur. Iya. Malah gamelan dhewe. Matur nuwun Mas Bos. Nggih. Ya sawere tambah berkah. Tambah berkah tambah pokoknya ora lokak tambah kebak rezekine. Mie ayame paringi mie ayam bakso paringi akeh sing do tumbas. Iya. Tambah cabange. So nek kowe syuting nang Jakarta mampir ya. Ya. Takon alamate eneng endi. Eneng endi Pak Bintaro pundi? Daerah pundi? Jalan Haji Sanusi, Jurang Mangu Barat. Jalan Haji Sanusi, Jurang Mangu Barat. Jurang Mangu Barat. Dan bakso Pak D Tandon. Oh, mie ayam dan bakso Pak D Tandon. Iya, mie ayam dan bakso Pak D Tandon. Gampang to golek-golekane mbok Sherlock kowe ketemu. Oh siap, engko tak Tapi goleki. sesuk nek niki teko hati-hati, gek tutup mah lha ora cuk bayar nek jajan Pak. Aku minimal 3 mangkok, Pak. Engko ngrasake engko. Nadyan wadon sarto tuku mie ayam menggone Pak Tandon. Ngono ya, ya ngono. Inu maneh banyu bane. Masku saged nyanyi menika? Mboten, kula mawon nggih. Dek jaman berjuang njur kelingan anak-anak lanang biyen tak openi ning saiki ono ayo Nduk. Pak Parmin, yang Palembang maju joget sini. Nah, ngibeng. Iya. Monggo Pak D. Iyo. Maju. Ae.
kasih sawernya dari Bang Mas Dul, mie ayam Mas Dul sama Leres. nyonya, sama nyonya. Iya, matur sembah nuwun. Putrane loro cowok-cowok kabeh, sesuk dadi juragan-juragan sing kondang kaya Mas Amin. Dul. Amin, Buka amin. cabangnya luwih akeh dadi keluarga sing soleh dan solehah. Amin ya Allah. Syukur bisa nyawa. Ayo. Gunung desa kasih raja ake ora ilang kote Sekali lagi ayo. Requestnya mie ayam tandon dikirim untuk warga Malang Sedaya. Sungkem Giriwaya. Yo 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 yo. Dek zaman berjuang. jeneng kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis ana keturutan sing Semua diem kita mendengarkan Bang Dul ya. Siap. Syukur bisa. Gosek-gosek lah pales ya suaranya kurang. Syukur gitu 1 2 3. Syukur bisa. Gunung desa dadi raja bene ora ilang kote padha